kurang galak piye ora disepati kaya ngene iki. Ora kudune kayak ngremo tarang niku tak ngren. Galak ning gur cendhek kok. Sepate kurang dawa. Kurang dawa. Kurang dawa. Kurang. Ah cendhek kok suwe kok. Lah ora kok. Cendhek e sak gelas. Nggih. Kuwi dhisik iki melu grup Adro. Oh ngono. Pondok lulusan pondok. Lulusan pondok kuwi. Gendhok denok lak santri lulusan pondok. Lah delalae entuk rabi karo santri peko. Mulane Mbak Yanti kuwi rabine iki lulus SMP terus rabi. Sretinan neng base waka posono maneka warno monggo subhanul waton mas ya mas Bye.
ibu bangkitlah bangsaku usahkah hati wahai tanah airku cintamu dalam imanku jangan alahkan nasibku bangkitlah bangsaku Indonesia negeriku engkau menerima nyatanku selamat datang menangnya hati nasa di bayulimu siapa datang menangcamu hati nasa di bayulimu bagaimana pun ya alhamdulillah wonten ing bengi iki mau sore diparingi udan ya nduk ya ora mung mau sore ket mengawan kaya mak ya ya ngruwis ki ya pancen wajar ya iki usume wong udan ki welingku ya kanggo kabeh wae kanggo kanca-kanca sing ati-ati ya dalane lunyu ki kadang kala akeh wong sing do kepleset omongane dhewe oh iya apa iya kuwi tenan kuwi iya wow sumudan kuwi nek ora ngati-ati tenan wah kepleset omongane dhewe iya iya mah iki ana ngaturke pamundhutan ana layang saking Mas Sandi MC Pasungan nyuwun gubuk asmara matur sembahnuwun iya sawere endi iki paling yo transfer e yo ora apa-apa e yo arep Ramadan ki aku ora ngawek ora ngarep-arep saweran yo yo panjen bener kudu okehi ngibadah e yo ngibadah lumantar budaya lan apa wae heeh yo mula dhuwit ki nek aku pribadi yo ora eman kok nduk yo mergo kabeh bondone awake dhewe ki udu darbe awake dhewe yo ning darbe Gusti Allah Kang Maha Kuwasa kuwi ya kabeh ya sing ana kanugrahane awake dhewe saiki iki awake dhewe dituti dititipi ya sok kala mangsane kon balekke ya dibalekke iya mak ngono heeh mula wis aja kuwatir to amin urip ning donya kok digawe repot iya ayo kudu sing kepenak digawe kepenak ya nek natine nandang susah ya digawe seneng wae nalika arepe atine agek susah dinggo mesem ya neng nalikane lagi ratine krasa seneng entuk kebungan ya aja eling nalikane aja lali lan kudu eling nalikane kowe susah ya panjen kono aja eling iki kon lali poko biaya cangkeme ya kleru kok nduk iya ora apa-apa mak klera-kleru iki ayo sakurunge ngaturke lelagon-lelagon sing wis mlebu ana ing request iya lu disik ngatur kaya selawatan sik ya nduk iya ono selawat apa mak selawat Wali Songo ayo ditabuhi iki mambengi latihan sewengi ya nduk iya tenan latihan ket awan tekan wengi iki sing di anu meng rong tembang tok ora bae masalahnya aku tekan kono iki wis jam 09.00. Bu. Dadi aku tekan kono iki wis do latihan selawat Wali Songo iki karo lagu siji nek apa aku ra dong judule. Oh iya. Sing tak dong iki anggere lekas uyon-uyon iki meng tero-tero-tero ning krutik-krutik. Ora saiki enek anyar neh kok yo ngae yo. Iya. Ora apa-apa ya. Iki kancaku, ya kancaku kancane awake dhewe ana sing agi cekot sirahe. Iya. Mau isik kembeng-kembeng kok ora. Iya. Didongake muga-muga sing sirahe lagi cekot Mas Juang muga-muga tinggal potol cekote. Mumet. Ora kok potol sirahe. Ngawur ora. Ya, monggo. Selawat Wali Songo, Mas. Ya.
Ayo. Sabar tak nyumet udan sik to. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan diatur ke ya loro tembang solawat ya ndek ya mahai ke maca layang ya nyuwun gending susi deman sing nembang Mas Galuh ken sing saya Mas Dalang nek mboten saya mang lereni leh dadi panjak oke saking sanggar seni langen budaya Klaten ya matur nuwun. Ayo iki ngaturi jumeneng Pak Lurah. Ya.
supaya ini tindak ada yang panggung ya nduk. Oh iya mak. Amat orang gue nih aus orang amat diwamat amat ke iya margane sindene sindene itu kan linggo sing anu tertata itu yang telecet. Oh iya orang iya mak orang ngono mau dadi kamar mandi wae sindene ya ora apa-apa. Heeh, mangga Pak Lurah dipun anu apa tindak panggung tak bukanane celuk ya nduk. Ya. Katon lembeane meraka simpe. Kersa ora kersa panjenengane wae nggih mboten napa-napa. Sinaosa Pak Lurah mboten jumeneng wonten ing panggung nanging lenggah wonten mriku-mriku sampun jumeneng ketingalipun Pak Lurah. Ngawur jangkeme. Ya. Mboten napa-napa. Ya. Nyuwun pepeling saking pepunden Mbah Sumar Gunung Kidul nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo dipinangkani siji-siji nduk. Ya. Iki mawon ana sing pamundutan dhisik dhewe saka Pak Mulyanto. Oh iya. Pepeling uga dikersake. Ya. Saka pepunden Mbah Sumar Gunung Kidul uga ngersake pepeling. Oh iya. Diaturi ya, diaturke ya, Mak. Heeh. Dipinangkani wae. Ya. Iki ben di bawani karo Mbak Niken. Oh iya. Niken Salitri Udu. Iki sok senengane kok ora. Mbak Niken Asia Bendung. Oh iya. Bendung apa? Bendung rezeki. Bendung semena. Ah, mangga Mbak Niken bawani. Rukone Islam. Rukone Islam. Mbak Niken. Halo. Aku arep takon. Pripun? Iki kebaya sapa sing jahit? Lah pripun? Ora aku takon. Kok kaya bakul jamu. Jenengan ira gaul kok bakul jamu. Lah kaya apa? Taplak meja. Saya iki suka taplak apa bahane, Mang? Boten. Oh, ya apik-apik ngene kok suka taplak ora ya. Cantik-cantik ngoten kok. Enggak, iki jenenge motife modang, Nduk. Oh iya. Modang nggih, batik modang. Batik modang. Ning iki dibordir kae kok dibordir di dipayet. Iya, wah, kowe iki ora dong pakaian kok sok nyangkem ora. Aku ya mung urun rembug mbok menawa bener ya ta. Ya ngene-ngene karo sinau. Awake dhewe iki ya ditimbali rene iki ya karo sinau. Awake dhewe iki cah belajaran kok ditimbali mrene iki ora ya kanugrahan, Nduk. Iya, Mak.
Lho, Mbak. Kang Limo. Aja pada ditinggalke rukun lima apa sing muni pacitan ngono. Ayo jan gathuk jane. Pacitan rung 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 buak. Wong utunggone kok ngeti lebokne lho. Terangi. Gago. Tapi kok ya pas ya. Senengane kok ora. Ya. Niko sahadate nanggung angka Ramadan Ramadan nindakno puasa nana kapat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Go Mas Roni tak keling tak ya. Oh,
Matur sembahan pun ya maaf iki mau ngatur ke pepeling wis diatur ke yonduk ya iki ayo ngatur ke jumeneng para sinden. Oh ya seko sing klasik dhisik ya seko ngisor dhewe sing sisih kulon dhewe yonduk. Oh ya sing cerak gentir ana mbane Mbak Anggi ya diaturi jumeneng ngatur ke tetembangan ya ana ngersaning para warga ya mak heeh ayo Mbak Anggi jumeneng Mbak Anggi sepati Mas. Ora apa-apa kecantol tangane. Wong ki nek urung BAB ya ngono kuwi. Iya. Nah, aku reti kok keket mau ngempet janjane. Ah iya. Dadi ra fokus ya. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Sehat. Wah iya. Maam. Ya iya. Wah kuwi kebayake tekan dengkul. Anyar lho iki. Hah? Lah iya. Ketok piye? Eh? Ayo ketok ayu kok ya wedok kok ya ora. Cinderelane serpeng kok ya ora. Cinderelane serpeng. Heeh. Ya. Bat anu ngaturke kula nuwun sik nang ngersane para warga masyarakat. Masyarakat Pandanaran. Nggih. Aturaken kula nuwun sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Pandanaran. Sugeng pundi? Paseban. Oh, Paseban. Pandanaran iki kompleks makam Sunan Pandanaran ngono. Ya aja nyalahke aku ya kleru kok ora. Nggih. Iya. Warga masyarakat Paseban. Paseban. Sugeng mirsani.
Nggih. Waalaikumsalam. Lho kok kemalih iki kon salamno lho iki. Oh nggih. Ya, kene iki Mas Iban. Kulon kono kuwi agi pandananan, kuwi dulu kono mbogem. Apal jenengan? Hah? Apal. Aku kecilik nang Klaten yo. Oh. Ngopo? Hah? Ngopo? Urip kok. Ngaturke menapa? Anu monggo. Sing di karmenane napa? Napa nggih? Kajenge warga mriki pirsa, Mbak Anggi iki nek nembang iki iki sing khas iki ngono kuwi. Kadung paling... tresno mawon. Kadung tresno, nggih. Okay. Enggak. Langsung ke mawon nggih, Mbak Anggi. Nggih. Lamat wos katon. Ya. Lamat wos katon dijani. Oh,
tegese iki nek tembang-tembang langgam nduk. Oh iya, heeh. Terus kaya nek andinge Mbak Anggi iki ana Mbak Niken ngono kuwi. Kuwi ngese sing lagu-lagu seragenan sing temane loro ati. Loro ati ngono kuwi. Sok galau. Terus bangsa garwane wong liya ngono kuwi. Terus sambung wanci dalu. Wis pokoke iki sing jan kuru sesi deman ngono-ngono kuwi. Mbak-mbak niken iki ase kuwi kubo kasmara. Wis pokoke Mbak niken iki jalure penyelindutan kabeh. Oh iya. Tenan kuwi manten. Nek Via, Mbak Via kuwi sing genrene hard rock. Apa hardcore, hardcore, hardcore. Metal ngono-ngono kuwi. Eh? Iya mah. Terus nek Mbak Yanti ngono kuwi sing selawat-selawatan. Ya. Kuwi tenang kuwi masalahe kuwi. Dhisik. Kuwi dhisik iki melu grup Badra. Oh, ngono. Pondok, lulusan pondok. Lulusan pondok kuwi, gendhok denok lak santri lulusan pondok. Lah delalae entuk rabi karo santri peko. Mulane Mbak Yanti kuwi rabine iki lulus SMP terus rabi. Oh ngono. Ora. Ora reti aku. Kelainan. Kelainan ya. Iya, heeh. Ya kuwi nek Mbak Yanti ki jan dhisik melu grup Badra kuwi nyekel kalu nduk Darbuka kuwi. Mau wedok dhewe liyane lanang kabeh. Jaman-jaman SMP. Terus metu ya mergo rabi kuwi mau. Iya, mangga Mbak Anggi dintekke, Mbak. Kayak lenggah. Iya. Aku wis poso ora rencana arep wayangan 3 jam ngene. Ya iki insyaallah rencana wis del, Nduk. Ya. Kuwi sambatan dadi yoga ora kena ngarep-arep bayaran. Ya. Ngibadah budaya iki ngono kuwi. Ya. Terus iki teruse, Mbak Niken. Nah iki mau sing tak omongke jalur penyelintutan iki mau ya. Iya, Pak. Tapi ini ada yang ngeresaknya garwani wong liya sing nembang Mbak Niken kapan? Nalikane awake dhewe sowan ana ing daleme Gus Miftah. Ya diaturi jumeneng Mbak Niken sepote toklik ayo sakarep kowe ya monggo. Di sepati kaya ngene iki. Ora kudune kayak ngremo tak rangen tak ndereng. Galane gur cendhek kok. Sepate kurang dawa. Kurang dawa. Kurang dawa. Kurang. Ah cendhek kok suwe kok. Lah ora kok. Cendhek e sak gelas. Nggih. Nggih. Selamat malam Mbak Nike. Selamat malam. Atur salam-salam sik nggo warga kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho iki mau le latihan salam sekesuk lho iki. Nggih, ngaturaken kula nuwun, sawang wonten.
Paseban Bayat Klaten Bersinar. Nggih. Acaranipun Haul Agung, wayangan bener wayangan, dalam rangka Haul Agung Kanjeng Sunan Pandanaran wonten ing makam Sunan Pandanaran ngaten menika. Sadranan kuwi lho Mbak, ana radong. Haul Agung, Haul Agung apa kok ana radong mesti sampean. Lah napa jenengan ngerti ora aku? Aku ya ora ngerti jane. Wis kaya sadranan ngono ae ora. Aiya. Nggih. Nggih. Diaturke lagunipun napa menika? Garwane wong liya iki minangkani pamundutan kuwi lho Mbak niki. Oh, pamundutan sing sinten? Kan wingi WA liwat jenengan. Sing pasane nganu kae lho. Neng nggone Gus Miftah kae lho. Oh, nggih, dipinangkani sak menika. Iya, Garwane wong liya cocok nggih, Pak Bu? Oh, kasih sing cocok. Lah sak karepmu nek kuwi. Iya, enggak Mbak niki. Nggih. Ayo Mas Gimbol. Yo, hey, Arsana Sri, yo, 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 latihan wis weng. Ha iya to. Seneng to kanca-kanca. Oh lah seneng. Iki kok ana saweran to, Mbak? Sitok kene engko tak dum. Didum. Karo tangga teparuku. Wah. Aku iki ngene iki ngetes ketulusane kanca-kanca kira-kira tulus melu aku bab saweran ku ora dipikir banget banget. Ora masalah duit ya ora iso. Berarti melu aku ki mung sak dit, ngono. Lah ya nek ora dibayar ya. Ah, ora apa-apa. Sesuk suwe-suwe ra ya iso mikir, Nduk. Oh iya. Kandhane kok. Iya. Heeh, iki. Ndak ya, Mbak? Ndak mampu. Neng ngapa slira? Yeah.
warahmatullahi wabarakatuh. Hei, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinya lo tenang deh. Iya. Ah, matur nuwun. Iki sing sisih kiwa panggung iki tirene anu Mas, nyuwun tulung di cepot mah dibuka mawon mah, lajenge ketinggal. Iya, Mak. Heeh. Heeh. Hah? Engko tak tukune. Nggih, matur nuwun. Iya. Eh pancen nek wargane kene iki pancen demenake nduk gayeng-gayeng. Iya. Golek sarawung ana ing kene iki wah kepenak banget. Iya. Matur nuwun sederek-sederek banser ugi rawuh. Iya, Mak, heeh. Iki maca request sing lumantar WA, Nduk. Iya. Nah. Dari Pak Karyanto iki WA aku. Iya. Mas Dalang derek request tembang ninggalkan tresnan. Kalian jenang gula ingkang nyanyi Mas Dalang wong nggih. Kagem sedaya kru makam Pandanaran Bayat Klaten mugi dipun paringi slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dari perwakilan kru makam Manyul Pak Ongge. Iki sing ngresake apa sing request iki WA Mas David Beckham. David Sleng, heeh. Apa engko Mas Sleng arep nganu nembang dhewe kon nembang terlalu manis apa virus ngono. Iya. Heeh. Eh diaturke siji mbok siji ya, Nduk. Iya. Ki ana WA saka pepundhenku Mbogem. Sapa? Mas Suluh. Iya. Mengiki rawuh ya lenggah neng mburi kelir, Mas. Heeh. Ngono ta aturi neng munggah rene we malah gure neng mburi kaya. Iya. Iki request galuh kok nyanyi. Oke, Mas, ndika dawuh. Lah yo ki mau ora ya ana sing request kok nyanyi sesi deman. Ya, iki tak ngedheke lah iki sing genrene hardcore metal. Ya. Iki nek ning Gunung Kidul terkenal gentone Pasar Argosari ya iki, Nduk. Apa ya? Hai sanggre kuwi terus karo Mas Juang wes menguasai pasar. Ayo Mbak Via jumeneng jeruk karut. Wah, iki medeni tenan kok. Iya. Kae dikon ngopo kae? Kon nyapu makam kok lho. Lah wong ana wis kaya ngene kok kon nyapu makam. Lah piye? Hah? Mau aku tekan kene to wis darani bakul aku. Sopo sing ngira bakul? Sing jaga ning ngarepan mau ning nggon gerbang. Ora. Aku yo. Lah kaos kakinan nganggo sepatu kok yo. Oh yang ngerti ini bakul ora lah rumah saku aku ki ya wis dandan ayu yo anu. Ketok moblong-moblong ngono. Lah kok ditekoni. Ajeng ten pundi, Mbak? Ajeng wayangan kula, Mas. Niki pundi nggih anu transite masuke pundi aku ngono yo anu. Terus sing ngarahke. Lah disauri. Lah ajeng napa Mbak wayangan ajeng dodol napa? Waduh. Apa leh kok dandan ki kurang kepiye ngono aku ya rada madeg ngono ne ya wis. Makane bronjongmu ki dukno sik nek arep mangkat layangan iki. Bar golek pakan bronjonge ra cukup. Lah ya karepku sisan kok ya le. Paling ora ki mangkat wayangan ning ya ning kene ya payon ngono. Oh ngono. Payon ling apa? Le maling. Ora biasane nek apa kancaku ki sing kru-kru angkat-angkat iki lho. Iya, iya. Sok sok nggo montor dhewe sok nggo bronjong iki karo ngarit ning lor gunung kene. Oh, ngarit di mana? Ya, daerah lor gunung kuwi biasane
cocok do ngarit ngono kuwi. Oh, ngarit kolonjono ya? Iya. Yang gatel-gatel itu ya. Iya. Oh ya, okay. Ini apa ini, Dek? Endi? Ini enggak. Ora jane iki aku iki kon ngopo? Aku iki karepku iki ya nganggo basa Indonesia men. Ora sangga iya. Lah ya kan urung mesti sing nonton iki basa Jawa kabeh mbok menawa nek ana sing ayo ning ya wis logat Gunung Kidul kabeh momo. Papa, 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 mamah mau pamit dulu ya. Mamah mau tandur. Mamah mau derep dulu. Mriki ganteng nggih, derep nggih enten e. Ayo. Ayo apik. Eh, guyu sing ngono kuwi iki malah sing menjual iki sing ngono kuwi, Dek. Sing marai payu iki kuwi. Ayo. Atek ngejan. Oh iya. Hah? Ya dolen ora apa-apa sakarang ya ora ana tanggapan. Enak kowe iki. Oh, enak to? Oh iya enak. Nggih, Mas Dalang. Napa niki, Mas? Anu kan ngetokke kula. Ora iso ora duwe. Kowe ya neka werna wae. Napa niki? Apa kon kopral apa kon piye? Ha nek kopral gelem ya kopral lah ya. Ha nek ya ibu. Oh, ibu iya, heeh. Pirang-pirang ibu? Hah? Arep ibu pirang entong? Aku mau wis imbuh ning kono mau. Oh ya ora aku mau jikok ndok loro ning menengo wae. Lawuh-lawuhku loro mau. Ya ora apa-apa. Nggih, napa niki? Heh? Napa? Jajal lamunan, Mbak. Oh, lamunan. Oh. Iki le latihan sewengi gara-gara sing Jaipong. Biasa. Nek sing Jaipong ngono kuwi. Jaipongan. Oh, ibuke nyuwun Jaipongan ke. Ya kon Jaipong sampean berarti. Ampun kula sing Jaipong. Iki Mas Suluh rawuh kula iki. Heeh. Heeh. Heeh lha iki. Arep disuluh apa kowe? Pengen salaman ya. Nggih. Omen rodok piye ngono lho. Eh, lek kowe nyanyi tok ning kene. Nek ngersake niki rondo Mas Suluh. Iki rondo niki. Rondone sapa? Ora kok. Aku nek ngomong ngono ki nyemoni lho, Mbok Dong kowe. Eh, aja. Lah piye? Ora kuat aku. Lah piye? Nek rondo ki gur siji. Repot. Lorone? Ya nek anu berdua kan enak. Sida ora kowe? Kepiye? Sida ora. Mbok nek kene iki. Iya. Nggih, berarti dicoba lamunan nggih. Lagu baru. Heeh, nganggo anu sik ral. Iya, monggo. Dindingane Mas Bos. Windosa. Iya. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu. Thank you.
matur nuwun. Piye arep njaluk saweran pira? Arep njaluk saweran pira? Eneng po? Eneng kok ya. Ya lumrahe. Iki kan garapan anyar, iki ki angel, iki ki kanca-kanca mburi iki ya paling ora ki ya rata-rata ngono. Rata? Rata no. Ya kinya iki. Iki enek 100. Iki enek 100 agian. Oh ngono. Lah apa dinto sik wae apa piye? Hah? Gek mengkole ngenae. Digawake sik. Dinto sik. Dinto kepiye ta? Bahasamu iki jan ora genah tenan kowe iki. Ya men bahasaku kok. Piye iki? 100. Heeh. Ikhlas ora nampane. Ikhlas. Ya wis nya. Iki saweran apa bayaran? Iki saweran nek bayaran. Oh saweran. Bayaran semene mesti ndang mulih kowe. Lah saiki wae pas arek budal aku. Matur nuwun ya, Le. Nggih, Mbak Dhe, nggih. Nek biasane apa, Mak? Kanca-kanca liyane iki nek misale ana entum-entuman saweran ngono kuwi, ya tak nehi no. Eh, matur nuwun ala kok ya repot-repot ngono lho. Ning nek iki ya ora kok iki. Ya ora apa-apa. Ya. Mboten, matur nuwun nggih, Mas Dhe. Sama-sama. Aku ora butuh di ngonoke kuwi kok malah justru aku sing kudu ngajeni kok, Nduk. Iya. Malah seneng sik kaya kula to? Hah? Malah seneng sik kaya kula to? Ha ya sipate ini nek bentuke ya golek liyane. Kaya ngene kok. Aja tok nggo ati tok nggo nesu kok aku. Ngene iki gur guyon. Iya. Arep ya tenanan. Iya. Guyon tenanan iki kepiye? Ayo ki mau sing ngersake sesi deman mau. Iya. Mas Galo ben jumeneng. Iya. Ben dipinangkani karo Mbak Yuku saka Panggang. Oh iya, Mak. Iki daerah Panggang ki nek miturut info sing beredar ki wiwit wingi bengi wis lekas trawehan, Nduk. Wo. Amin 5 poso. Heeh, botone ya amin 5. Oh, ngono. Nenek Mbak Yanti ki ora. Saiki mau aman urung poso ning bodone melu sesuk sing amin 5 kuwi. Iya. Ya kan desa mawa cara negara mawa tata kok ya, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Ayo Mas Galo seperti anu wae. Serampat wae aku tak neti le mbekso. Oh iya. Nah, kudu komplit iki le mbakso apa mbekso? Iya. Ayo, ayo Mas Roni. Oh
Senen ono antem ono kae. Kowe kowe ki arep ngopo? Malah sing bongo kono. Kudune sing joget malah sing ngendang. Ha ya sing joget ki kepenak, sing ngendang diuyak kempule kok modar. Nggih. Galung Mas Yusuf. Sing dalu Mas Galo ha iki. Nggih. Iki nang desane dhewe ning padha karo ning apa mangkane jenengan dhewe. Waduh, ampun ngoten iki enten sesepuh kula. Kamu ini mas ya? Buat-buatnya gue liat sego samplokan kok adipateni konco-konco sing jaipong meri masalahnya tapi ya? Arep itu bojoku ras itu lah kira tahun jengga sampean tau kayak kayak lah gitu iling ora adek mulai sekolah Semarang oh kalau telung dino langsung nginep dan rumah sakit sajanya gue nganggu bongsa lo sebarang gue ya gue pelaku nih lah gitu soalnya kan sing jaipong ini ku cat katon cat ora cat bawa bawa katanya kalau nih cat bawa cat katon cat ora wa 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 warna abadi kok bawa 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 angge ini ku rajane para gandarma wah biasanya gondone bacin arus to wah niku badek mas mas badek bateng wis jan nyadong dawuh niki wau nggih iki mau ana sing ngrusake anu Mas Galo nggih sesi deman saking para kadang langen budaya menika Mas budaya, menyediakan tonil ketoprak oh nggih kostum komplit sound system komplit matur nuwun wau sing lenggah endi ya tak goleki ya oke oh Mas Bin makasih banyak sehat-sehat selalu lari oke anu info kontaknya kemana ini? Siap Mas nggih kalau ora aku takon kontak kok malah kontak siap di bawah niki di bawah niki nomere nomere di bawah niki benjing caget dawuh kula mboten kula ketok Mas tenang mawon tenang mawon nek lewat kula mboten kula ketok iya benjing sok kapan-kapan Mas bar napa bar siam to mengke rencang-rencang AL niku ketoprakan wah oh iya alate nyilelangen budaya wah langen budaya siap aku pengen lho wayangan wayang wong nggih sing main iki yoga-yoga iki wayang lah nggih amin sip ra ngono kuwi terus-terus seri nganggo yagane galuh ngene iki seri kae jeng ngono to lek kowe aja ngono lho pol kowe iki bersyukur ngono-ngono amin sak kowe wingi dijak karo Mas Galo waduh matur sembah nyuwun ingkang kinurmatan meng sak kowe kuwi cilik banget lho aja nesu lho ngono kuwi meng guyon lho mboten mboten dinesu niku heeh wis los aja ngono yang jero gedung le susu nek aku mayang nang kuburan wae tak jak yo sajake kok nesu sesih deman mas niki kula mungsuhipun sinten Mbak Yanti kono. Waduh. Lah ngopo? Kalusen, Mas. Lah piye? Wah, mau kuwi sing tak jegal iki istriku mau malah wis lamunan. Sapa? Iki. Sing nganggo stocking iki ora tau dicopot. Istriku, istriku. Sengitmu kepati-pati kok ngono istri. Mboten maksud kula ki nek stocking iki dikumbah to Mas dina pisan. Lah niki nganti 3 taun e. Kae njaluk karo Butarni lho. Sinten? Sampean kalau buta nih uh-uh. Wah langsung kulo mah langsung mlebu gede kulo nggih kali Mbak Yu kulo karo Mbak Yanti wong masalah dek nang Semarang wis jual jawel kok waduh eh ampun ngoten niku lha piye enteng moro tuwa sepuh kulo enteng moro tuwa aku aja omong-omongke Mas wah sesuk poso ra sida dolan ah moro tuwa apa moro tuwa kan Maro tuwae omong karo sampean. Pripun? Mbok bojone iki le meteng wis tuwa. Kuwi aja dijak wayangan terus, mbok mangkat dhewe. Le mu wangsulan piye kae ora? Apa kowe gelem kowe ngeterke aku? Ora ya, Mas. Aja ngono, aku dipecat dadi mantu. Iki mau wis dipecat dadi panjak barang iki mau kanca-kanca langen. Ora iki ya ming geguyonku. Siap, Mas. Nggih, bener-bener. Ayo Mbak Yu, wah tak dongkrak lho, Mbok. Kejem tenan iki tadi. Niki rada galak arep poso. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek iki aku, ora maido nek iki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye jare aku kalusen apa wis tau ngerti po? Wis kok. Meruntus ora kalusen. Wong jerawatan ngene kok kalusen no. Maksud iki piyayine. Oh, nek tak jak guling-guling kan ya ora mungkin to. Iya. Eh,
lajeng niki sesideman Mas. Sesideman. Wah, jumbo kalian suasananipun ingkang gerah padahal sesideman. Senengane Mas Galuh. Lah iya. Kula ora tau sesideman, Mbak. Kirane lagi anu jajan ngono wae. Kayak tandane wong wis mari mumete ya. Oke. Okay. Ngono nek cumleng wae ora nek suarane blas. Nggih. Dibawani lajeng bawani, bawani. Oh, bawani. Ayo, Mas Ayu. Apa iki? Oh, wiwitane apa monggo sih saiki? Wiwitane. Mas Galo. Dalem. Dalu niki paduka ngregis nderek nyengguyu. Oh, nggih. Piyane rawuh? Saron papat. Saron papat tunggal kali. Oh, nika, nggih. Pak Duko, ini kadang-kadang lo Pak Ibu, terima kasih banyak Pak Budi. Handerek sang pake. Mbok, kowe partnere jak omongan. Kudune sing nembang kowe. Kula nek raja omongan yo meneng lho Mas. Lah nggih to. Nanti cari musuhe piye ngono. Yo yo yo, rono yo. Iki cupet ya, tak cak gulung-gulung cupet. Aku beda Mbak Niken, tidak bisa mengawali aku. Oh, kudu nganggo pemanasan olahraga sih. Yo. Oh, Pak Ibu. Pak Duko badhe ngawali. Oh, diawali. Ampun dijawake, diawali niku ampun dijawake. Tarwiyah. Tarwiyah. Go. Bekas waduh kang olah budaya ah jumbo karo panjenengan ingsun waduh kaya ya kempol wis maido maido kempol maido ora apa-apa aku kalah perbawa karo ngono iya kayak ngece kae. Kayak ngece kae. Tenan kayak ngece. Aku sok kapan yo Pak Kimbul ki mayang genti ngono lho. Heeh. Wis kok rekamane ning YouTube Festival Dalang Anak dan Remaja. Nggih. 2018. Woi, tak setel engko tak goleki. Sri Mamayu. Iya. Udah dulu ngono ki angel cengkok. Sri Mamayu. Tutu panda tutu. Ya ya ya. Dan apa dijak jaipong semengiran di konco ya? Tenang aku aman melu pusat ataupun iya soan menyang kuto gede dari bandara terus ka keliru tenan to. Ayo pol gek ngece apa iki tak naik kesempatan lho. Ora pancen kula arep kula minir ning minire ora dadi. Oh iya wis. Dadi malah geblak ra sido miring. Ya ya ya. Gentenan. Hooh, gentenan no. Selendang kuning. Kang saking muke. Suara kurang pramono. Pono dawu. Anu, apa? Kira ngomongke gugah-gugah sahur to Kimpul. Nggih. Aku tahu kewirangan karo Kimpul. Lah pripun? Kimpul kok gugah-gugah sahur karo aku, Ndra. Aku pas nginep ning masjid cerake kono. Nggih. Ha kok Kimpul ki sahur. Sak menika jam 3 langkung gangsal 15 menit. Imsakipun sak mangke. Ditutuki karo warga. Iya. Bener iki. Untung ora diobong ngono. Ngerti wis imsak. Wong senengane njlomprongke. Ayo, tekan ngendi ya, Ro? Kang saking bukit. Suara kurang permono. Ning wasesan. Ning wasesan.
Alah, sepiro dadi ne. Koro-koro kimpul sepiro Mas. Melihatku mah tekan dindi. Aku iki grogi lho, jejeran karo Pak Dalan. Aja ngono to. Ning wae. Ning wae sesa. Ungro. Terus angungro marang bendoro. Mbak Yanti grogi karo Mas Galo. Heeh. Wedi nek dituku. Ora ngono Mas, Mas. Aku baik-baik. Eh, dituku piye? Tanggapan ngono to? Heeh, nek dijawab ya. Dinyang. Heeh. Oke. Ora tak nyang. Aku ora seneng nawar-nawar kok. Orang. Langsung ya ngono. Dia sulis yo pitje ngincangake alis piye ngene ora nek kowe kriyep nek ngono piye to nek ngincang alis ngene iki siji tapi siji yo bareng yo penak nek bareng siji angel yo tae sik pokoke sik bareng no bareng terus tresno sasiman. Makasih kakak. Urung kok terus wis seneng wis banter iki. Oh, luwe becek. Luwe becek.
lahir dan batin. Mohon maaf lahir dan batin. Rumbodo. Terima kasih banyak. Matur sembah nuwun banyak nggih Mas Galo kali Mbak Yanti. Iya, Mas. Iki mau sing pamundutan saka kanca-kanca kru makam. Iya. Ngresake ninggal katresnan, Nduk. Iya, Mak, dipinangkani. Diratani kabeh sisan bae sindene ben ngadeg kabeh. Oh iya. Ning boko siji ayo boko siji wae nek kokean mundhak. Mutah-mutah. Iya. Ana Mbak Yoga ben perkenalan iki. Iya. Ayo Mbak Yoga jumeneng Mbak Yoga. Sepati kanca-kanca. Selamat malam Mbak Yoga. Jeh, lu jeng dalu. Nggih, jenengan gawane sinten? Sapa ya aku mau melu sapa? Kae sing demung kae sapa ya. Oh iya, ya. Sing demung Pak Danang. Bener. Ki atur kula nuwun sik. Ngersane para warga salam-salam dulu. Lu jeng dalu Pak Bu. Kok boten semangat nggih? Sugeng dalu. Nah, iya kowe jangan entek urung dijok kok ya. Gen sinden ya wis entek. Hah? Lah kae lho dicepake gelas semono mbane kok. Gelas kosongan. Lah ya kae nek termos kok gawe apa gawe teh apa kopi. C. Napa niki, Pak? Ninggal katresnan Mbak Yoga. Oh, nggih. Heeh. Garwane rak pun mboten udut ta, punan. Sampun mboten ketoke. Neng nek dolek-dolek embuh lho. Santai mawon. Aman-aman garwane aman. Ya iya. Jare niki ora wedi, sayang jare, mergo sayang. Oh iya. Kesehatan kaitane kesehatan. Heeh. Aja marahi lho, engko geger tenan aku. Geger tenan awas. Pipise lancar Mbak Yoga. Rapati ya, rapati. Oh, rapati ya? Cih. Ula, wis. Arep iklan mesti. Iya. Ini gal katresnan Mbak Yoga. Monggo, Mas, jebol. Let's go.
Heeh. Siki mbok siji diaturke tembange ya nduk. Iya, Ma. Heeh. Ki ya ana pamundhutan, apa request saka kanca-kanca sing dono bareng ngomahku kono. Ya. Iki rak dong gelar kloso napa masang TV. Oh iya, heeh. Iya diaturke kanggo kanca-kanca ana lagune apa iki mau leweling ming saka ngomah mau kok, Nduk. Iya, sik tak eling-elinge. Oh iya. Iki mau ngerusake stasiun Tugu. Oh iya. Sapa sing minangkani? Ana Mbak Tia. Oh iya, saka Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul. Ben diaturi iki penjerane kulino, Nduk, nek ning daerah lor gunung men kulino. Oh iya. Heeh. Mangga Bu Tia di sepoti Mas, kanca-kanca. Ya. Mbak De. Wilu cendalu. Heeh, iki nek Galang. Nek karo aku Mbak De kok ya. Oh, nyet ya wis uti kok ya. Pancen sedherekipun ngaturaken wilu cendalu Bapak Ibu. Sehat-sehat. Amin. Nembe musim napa, Pak Bu? Anji, niki wonten Mas Dalang mbok kasuwun cumeneng ngoten le. Sinten? Niki asmane sinten, Bapak? Mas Sulo. Nggih, Bapak Sulo monggo. Kancane kula lho, Pak. Idep-idep nggih. Monggo Mas Karim Lala, monggo. Nggih, monggo, Pak. Pak apa, Mas? Ayah, sapa mau? Iki mburiku ki sing ngemuni iki. Diajak Mas. Cumeneng. Nggih. Ayo, monggo Mas Sulo. Mangga. Nembang apa tadi sing dawuhi aku lho, Mas. Hah? Ora. Wis ra iso ngadeg. Tulung niku mang anu, ucul-ucul niku. Are ra iso ngadeg kuwi, Sa. Iya, heeh. Kon megang mawon. Mboten kersa? Boten kersa jare. Nek napa? Jare pun boten saged ngadeg. Atik jamak men boten mbeni pli kita. Kula ki pengen ngrasake swantene lho. Oh. Ngerak ngaraoske swantene. Nggih. Nggih menika nggih dalang pundhen kula Mas Suluh menika. Daleme ming celak nggih mriki ming. Mriki mawon. Nggih, 1 kilo. Oh. Iya. Nggih. Nalikane kula swanteng daleme iki, wah wayang iki akeh nek gelem gawa. Nek gelem gawa. Gelem gawa. Ya gelem-gelem wae menek diparengke. Lah ya kon ninggali aku gawa ning kon ninggali iki ya, Ruh. Iya. Iki aku kancani sapa ya? Karo bapakne wae apa piye? Eh. Alah wes kulina. Eh? Wes kulina. Sapa ya aku tak milih ya. Ya milih-milih. Heeh. Sapa ayo ayo iki korban selanjutnya ayo. Ayo. Ayo sapa sing durung tau maju karo aku? Eh, Butia, Butia. Piye? Bengi iki enek sing ulang tahun dhewe. Sapa? Kae, klawor kae. Eh, klawor. Sini sayangku. Kamu ulang tahun kan? Ayo. Ayo kowe kuwi malah noleh mburi. Ayo Mas. Aduh, nang cangkem imut iki mbiyen laire rada usum ketiga. Nah, dianu kae lagu ulang tahun sik. Oh iya. Ulang tahun yang keberapa, Mas? 7 tahun. Eh, 7 tahun. Heeh. Jan, 7 tahun kok semene mbok ning mbiyen bayi spiro. Wilujeng ambal warsa Mas Hadi. Yeah.
Lajeng kula ralat, Mas. Aku iki kene. Kosok imut-imut tok brengos. Ayo. Eh ya ora apa-apa. Heeh, tenang ta yang keparata saya. Ngalah dosa. Adek padha mbokku sing tenanan. Kaping 28. Iya, sudah punya istri. Lah kene wis gerang kowe iki. Sudah kagungan garwa dereng. Sampun. Wah. Tak kira durung lho. Terus pengen 40. Untuk Mas apa? Mas Aji. Mas Bambang. Mas Bambang. Jeneng Aji Bambang. Untuk ulang tahunnya yang ke-20. 8. Kita lakukan lagu ulang tahun untuk dia. Ya. Ayo. Saya juga mengucapkan selamat ulang tahun buat Mas Aji, ulang tahun yang ke-82. Iya. Oh. Eh? Dari ringin 28. Masuk barang ringin. Semoga panjang umur. Okay, amin. Sehat selalu. Rezekine dicukupi. Banyak rezeki yang berkah barokah. Aja njaluk sugih ning njaluk cukup. Nggih, mugi-mugi ansor laras tetap gayeng regeng. Selalu sukses berkeluarga seperti biasa. Jaya selamanya. Ayo bisa dimulai untuk lagu ulang tahunnya. Yuk semua. Ulang tahun tuh, Mbak. Mau potong tumpang. Oh, Mbak Yanti juga ulang tahun. Oh, wes sudah kemarin. Pun kaset. Hah? Pun kaset ulang tahunnya. Iki arah aku potong kuenya, enggak ada kuenya. Ya. Yo, nyanyi. Kene bareng apa niki? Stasiun Tugu. Heeh. Ing stasiun. Duet terus Mbok. Duet terus Simbok. Karo Mbok D ya. Mbok D. Simbok gede. Aku arek ro padalang wis ra kelegian nah. Sesok. Sesok ning dalem iki. Kondawi piyambak nggih. Nek omeneng apa, menengo sik pol. Timpul cemburu, Pak. Pol. Piye pokoke tak kon balen piye pokoke piye? Ana sapa? Bojone sing dhisik. Yuli. Enak perasaan sama Yuli loh, Mas Kimber. Yuli. Saiki anake wis umure wis SMP, wis SMP sih. Oh, SMP. Si Kimber galau. Akhirnya lo fakta mensengangkan tentang Kimpul. Aku tahu kok juga kartunya dikit tapi Kimpul ini duda saja. Duda imut. Kok jeruk minum jeruk? Kok bisa Pol? Ayo selak Mbah Klower cuma kelungan nyanyi iya. Kayak iya, ngapa tanpa Simbok loh wani pokoknya ayo kene ayo Mas Kimbol ayo Mas Kimbol malah jangan ngalamon yo Oh,
yo Mas Haji. Engkongi malukane aku bisa ketemu pamit bilangmu pamit aku pamit kembali untukmu pol. Joget ah. Grogi dek kita. Eh kamunya. Di poso blundung aku nek joget. Lah. Ora iso ya. Alah padune. Ini bisanya joget kalau di rumah saja. Leres, Bu. Leres. Leres. Walah, joget model apa? Joget model Trenggiling. Kiki kepiye? Ayo. Stasiun. Muka-muka liram eling aku kapan terbaik buat Mas Haji. Buat kamu. Semoga tidak piye terjerumus ke dalam dunia judi online lagi. Waduh, ya Mas. Sampun pensiun. Kamu pernah terjerumus anu ya? Anu Mas Indra sing ngajari, Mas. Oh, alah, golek bola. Wanggrenak nek ngono 50 gek terus.
Nah, makane nek wis JP 500 iki kek uwes. Sampun. Simbok sampun ya. Simbok sampun. Nggih, Mbak. Simbok. Iya. Ki mawono ki, iki pamundutan layang mlebu nduk. Apa? Nyuwun lintang asmara saking Pak Nur Giyarto Pandagiyo Banjarnegara matur nuwun. Ya. Iki tak tembangne wae karo Mbak Niken. Oh iya. Ya, ayo. Mbak Niken ngadeg, Mbak Niken. Ngadeg kula. Hmm? Ndi, Prok, mengkurep. Jenengan mboten ngadeg. Wis ket mau nek aku kae. Ora ketok. Apa kon duda-duda ke? Ya. Nggih, spesial kagem sinten menika? Pamundutan saking Pandagiyo. Teman-teman Pandagiyo. Teman-teman Pandagiyo. Nggih. Haiki kok dimedlekke Lintang Asmara dimedlekke ning anu Lewung. Ya ta? Bar kuwi neng apa jenenge Memanekku kanggo Mr. Lucky. Iya, terima kasih kemarin. Iya, bingkisannya. Maringi bingkisan kagem teman-teman Ansor Laras. Ono sarung, kemeja. Nggih, wonten sarung, wonten Al-Qur'an, mukena. Semoga bermanfaat. Mas Pinto aja dijol lho, Mas Pinto. Kok ijolke omben. Sapa sarung nambahi? Di sregepi leng ibadah, dilereni sing goleki pengguna sekitar. Aku tahu loh golek anu delalah sing jedul jenengmu, Mbak. Niken Asia lho. Lah aku aktif suwe. Oh. Profile iki ngadeg nang ngarep mobil abang kae. Aku ngono ku ya kurang ngecek mbok menawa ana sing anu to sinden-sinden kuwi. Aku ki ya gur ngecek kanca-kanca ki sapa sing nganggo. Ah, ngono wae. Monggo, Mbak. Nik apa Mas? Ayo Mas, dikasih Mas. Lintang Asmara. Thank you.
Gimut nembang iki. Kimpul ngece aku. Eh? Ngliwongke sapa? Ngliwongke sapa? Kimpul iki lho ngece. Kepiye? Aku cancah ngecenan kok kuwi mbok ben. Pak Waris sing apa? Kimpul. Kok bereaksi?
gemes karo kimpul. Dok, ki kleru mau Pak Kariso ki dong ora. Ora ngono ning. Kok kaya wedhus. Ayo Sabto Pandita Ratu. Sabto Pandita Ratu. Itu Pak, ada yang dalam Pak. Oh nggih. Ngersake lagune apa Pak? Oh ya. Dibaca niki. Nggih. Dibaca. Dibaca nggih. Nggih. Apa iki? Kok nek ora ana wektune nek gara-gara. Ya. Reni ratune glowing. Oh nggih. Sekabupaten Klaten, tim bola voli BKKS Klaten ngersake lagu Kutut Manggung. Oh nggih. Nek gara-gara iki cocoke. Iya. Nggih, mengke pun pinangkani ditenggo nggih, Pak. Nggih. Eh, matur sembah nuwun saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora nyangka bunga kang tanpa upama ya, Reng. Ayo. Ning atase ming sak awake dhewe wae. Kok ditimbali ya ning kene ya ning makam Kanjeng Sunan Pandhanaran kene. Nyendikane sing dadi dawuhe para warga masyarakat ning laladan kalurahan Pasiban kene ya, Reng. Heeh. Bengi iki ana ing ngadicara dalam rangka ya kuwi. Sadranan utawa haul agung ya, Tru. Ha iya, heeh. Matur sembahan pun sanget sampun kaleksanan dalu punika. Kala wingi nalikanipun malam Senin. Malam Selasa apa malam Senin? Ambu. Pokoke wonten mriki menika wonten majelis selawat ya. Ya wis pokoke nalikane awake dhewe nyusul Mas Galuh. Lah ya kae aku ya nganggo wayange ya wayange iki kok kae. Ha iya. Songko arep golek Petruk Pendito, akhirnya meng nemu Petruk Kudung Taplak. Ya, iki bengi iki yo melu mangayu bagyo ya, Tru. Lah ya, iki mau lagi bae para pesiaroh padha munggah kono sowan ning dhuwur makam dhuwur kono. Lah ya. Nah aku mau wis mau sore kok, Ren.
sak durunge wayangan mau nggih, sak durunge munggah panggung mau nggih. Aku munggah sik ngujek. Karo sapa? Karo Bagong. Wah, ora cacah aku iki. Ayo nyatane ya piye wong wektune ya rada grimis kae wae iki nek ora ndang las. Aku rancang sowan munggah selak udane deres. Eh ya ndelalahi tekan sepril diparingi terang. Eh alhamdulillah terus. Ha iya. Ya arep mau sore ro diparingi udan deres ning alhamdulillah saiki diparingi terang berkah barokah. Ah udan mono ki minangka barokah Gusti. Lah iya. Mergane menungso iki saiki iki dinaiki udan njaluk terang, dinaiki terang njaluk udan. Lah iya ceng aneh-aneh nek menungso iki. Lah iya. Ngewuhke tenan. Yo jaman saiki iki menungso iki mulya sithik ndase atos. Apa-apa arep dituku, apa-apa arep genteni. Ketemu kancane rekane arep njajake, wis. Nguncali rokok, ning basa tekan apese, tekan dinane dheweke kere. Rokok wis direwangi njaluk-njaluk. Ha iya. Bener, heeh. Nek lagi susah atine kowe le salat sujud. Nganti dinet-net. Duh Gusti nyuwun ngapura dliweran luwe. Sok gemes aku karo menungso. Ya arep aku dhewe kaya ngono, ngono lho maksud iki. Lah iya to, lah iya bener kaya ngono. Aku dene kita ki belajar dari keadaan, Reng. Ha iya. Engko kutut manggung. Apa kok cukup-cukup kutut manggung ora? Kowe iki jenengane ora. Ha iya, iki minangkane pamundutan kok, Reng. Ha iya, alon-alon diwaca. Dari Reni ratune glowing sak Kabupaten Klaten. Entah kaya ngapa wonge ya Reng. Ha iya. Paling ya kimplah-kimplah wonge. Hus. Tim bola voli WKKS Klaten nyuwun kutut manggung. Siap. Ya. Heeh. Dipinangkani. Ya. Iki mau jenang gula ya ana sing ngersake Reng. Ha iya. Seko Mas vokalise Sleng. Oh iya. Diaturi munggah kok nyanyi terlalu manis. Nah. Nyanyi virus kene. Pernah berpikir untuk pergi. Tinggalkan semua usai sampai di sini. Ah ya. Sri Uneng Mustika Tuban. Ora ngapur to, kok lega aku. Heeh. Lama terus katon tejane. Aneh. Ya. Engko Mbak, niken kutut manggung Mbak niken. Ben iki Mbak niken arep tak obrok. Ayo. Mayae mong. Ayo dirol. Seko-seko Mbak Anggi, terus kok ning Mbak Niken. Iya. Mengke amplope bocah siji loro. Cah papat niki mboten sah dicaske nggih Pak Kar, mengke amplope Pak Kar. Kok Pak Kar takon langsung bali wae kok ora usah dadak ning transit. Ora. Wengi-wengi wae. Wah, liar lambene. Digilir ngoten lho. Wah. Piye goleke kanca wong 5 apa piye? Ben kunta ganti ngoten lho. Asta biru lho. Wangi wangi. Enggak. Wangi wangi ya la ya mas kutu.
Pundanku Pak Kangko ki mersani stripit. Oh iya, ngaturke panuwun. Awis salam sehat, salam sembah sungkem kula Pak Kangko. Iya. Ayo Pak, lanjut Pak. Mboten dioper. Ya dioper Pak Jan, wis sinden kok rebyek. Lah niki do pengen lho, Lovia pengen, Yanti pengen, Anggi pengen. Aku ki gor wedi nek dimusuh ngono. Ya bener. Lah aku mau pengen to, kok ora aku wae ngono to mau. Kan mau ngacung kok. Dan njaluk disemprot jam 3 pagi to. Ayo to. Sapa? Seng sindan nganggo stoking kowe ayo. Kaos kaki pramuka. Sepatu boot. Sabar lo galo. Aja marahin guyu to. Cakap kau tidak kau ditanggap kira. Sawan neng aku ini ngarang. Na na. Eh sek to. Iki si dokon genteni ora. Kau sek tanggul gani utak jadi kaos kaki tenan. Kayak duku yang ngerges Benom Ben Benom Ben Na Na Aper. Aper. Kat mau ki wae wis gur. Aku kan ngopo? Ya onti. Kuwi lak biyen wis jaman biyen kuwi ya. Jaman purba. Hei isih kelingan. Eh, dikapake wae kowe. Dirembuk. Iya. Kayak ya pas kayak anu kok kayak anu sekandar. Iya. Pakan. Dada. Nana. Akan
bener kowe iki kudune iki puji-pujian nang masjid bae kok ndak. Lah iya, nang ndut mang. Adro. Sunan Gresik mangana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunanmu kayak kari-kari tante, Sunan Muri Raden Umar bin Khattab. Ngawur ora. Oh, kan. Ayo, munggah. Kosek lewi anan mengko meneh Mbak Yoga kuwi. Oh ya wis. Catetan kasbon ya iki ya. Sasi sesuk ki semene. Aja. Kepean iki. Heeh. Wah. Ora duwe nek iki. Ngerti, Po. Heeh, lah ron Mas Moko e. Gede Mas Moko. Tidak napem. Sati siswa. Gede citane gula ya. Wis mah ngrembug apa ya? Gula Jawa. Sati. Nembang apa nih le? Iki jam telu kurang 6 menit. Ya, jam telu pas ada kudu sowan Kiai Semir. Oh iya. Gimana pamendutan request lagu Jenang Gula? Ah, Jenang Gula. Ya.
Jenang kula kuwi sing kepiye? Ayo kae sing jenang kula. Oh ya, ya. Ya dieling-eling ah. Ben Petro. Nandang susah sapa sing Sine wis paripurna. Ayo balik Slendro yo. Iya. Nyo. Sak tembang nek yo. Iya. Anu aku njaluk cathetane apa langgam ali-ali. Seneng aku ya kowe. Iya. Ayo. Gak ora lo kesuwen kowe iki. Ngagem ali-aliku amri. Aja lali marang aku. Ayo terus lo. Oh
Musim ya itu mundutan gubuk asmara reng. Oh iya. Mbak sapa ki Mbak Yanti? Kan Jumeneng, heeh. Eh Mbak Via wae den. Ya. Ben kaos kakine iki ra lecek dhewe. Ayo ngadeg yuk. Apa njaluk disepati anu ana tangis kula. Apa kuwi? Ana langit. Iya, ki mau pamundutan gubuk asmara Mbak Pia. Iya. Iya. Di anu sragenke langsung bae. Ya. Siap. Oh, gubuk asmara medleke ning anu sing slendro ki sing anu apa liyane? Eh? Liyane podang kuning kok sing tak maksudke. Anu wae ya wis pokoke kowe. Ya. Karepmu engko pokoke medle apa ngono liyane kuwi. Ayo, Mas Gimbol, ayo Pol. Oh,
nyang. Iya. Busar wiya. Ya. Ya. Ayo nek yo. Apa sing urung diaturke apa? Ah sing durung diaturke ana ninggal katresno wis to. Wis to. Iya iya reti aku ki nek wis ki ngono ae disengake lho pancen. Ya. Awak lali janjine yo. Ya. Urung. Apa wis lali janjine? Apa wis lali janjine mah? Hah? Ya kene engko kabelen ndi? Ha iya. Lali janjine ya reng ya. Ya. Apa mau wis urung kowe iki aja ngecenge ya tak diomongi urung iki ya Allah. Mbak Yanti ayo. Ya. Pengen nembang dek. Ya. Ngadek kok apa kan handstand apa jenenge lali janjine medreke Taman Juruk ya manut ayo Mas Kimbol wah asal oleh Yeah.
duduk podang. Tenan ora tak nehke bayarane lho doan. Ya ora sah dinehke engko nek aku dhewe wae. Tak kompak kok. Hae. Mbahsan ora dikon muni. Telat. Jan-jane kowe nek Bye.
ngene jos ing. Ayo. Sampun. Kudu sing sigra. Ya. Ki mau dawuh saka Pak Kepala Desa iki rampunge jam 4. Ya. Tak monggo saiki wis jam 3 punjul 19. Ya. Kena ora gage sowan bapak kok ndak wektune telat. Kok ndak ora prayoga ya reng ya. Ayo di anu. Nggih ngapunten kathah kekirangane nggenipun gojekan menghibur pada malam hari ini matur sembah nuwun sanget. Pokoke berkah barokah mugi-mugi tansah pinayungan dening Gusti kang karo jagat. Ya ayo reng. Tuncung pang teratai